dadi nggo apa? Iya. Ha nggih, pawakan ngeten iki rak jak jagong patut. Jak jagong patut. Iya. Lho, dijak teng mall ya patut. Jak dolan patut. Neng pantai ya patut. Patut, ana sinden kok patute gur dijak layar. Jalu tama Pandaya. Ngapa iki? Iki kok enek iki sinden apa Betara Kala kok. Piye? Sinasa penjamin kan nyamake mong debok. Nggih. Nyamake mong kelir. Kudune ra ya ombyake kanca Wirapradangga sindeni sing rawuh dumugi papan kok mantasane Widyawati tetungguling waranggana mimi nek anggo iki senes menus niki. Nggih. Lah ngapa kowe Kok ya ora dibageke sing tuwa sik. Sik. Ora kepok rasa. Benten kalian Kang Rama rumiyin. Aja banter-banter. Menapa kang besanu? Sik kiri-kiriin. Kowe bar presa lho. Sapa? Pak Tama rumiyin kok ngomong sijilan sijine siji, sinden sijilan sijine kabeh dimong. Oh. Kok rasa ngomong rasa. Penyen ya pirsane wong wedok iki 80% menggunakan perasaan, 20% logika. Nek ngantek kesendu rasane. Puli angel. Iya. Ning kutha Solo modalan mudi ning taman jurang ing pinggir Bengawan Solo modalan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngingkar janji jayane bulan raja muncul ing cemara angin kata sasar gawa gede tresna banyu bengawan sinara cahayane bulan ler sewu tian alela buka kenangan kersane apa sarwa ana taman jurang taman endah kutha Solo papan kreasi modalan mudi sing tuwa-tuwa mendine jogati lari ning kutha Solo modalan mudi ning taman jurang ing pinggir Bengawan Solo modalan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngingkar janji jayane bulan raja muncul ing cemara angin kata sasar gawa gede tresna banyu bengawan sinara cahayane bulan ler sewu tian alela buka kenangan kersane apa mung sarwa ana ing taman jurang taman indah kutha Solo papan kreasi modalan mudi sing tuwa-tuwa mendine aja dilali Ilir ilir Lereng tak senggut manten anyar bocah
Sing setinik-tinik dhewe sing moblong-moblong dhewe limbuk nok. Ana dawuhmu apa, Yung? Ngene ya, Nok. Sadurunge aku kelawan kowe mbacut katur panglipur, iya. Ora ana alane luwih dhisik awake dhewe ngaturke uluk salam. Iya. Kemareng ingkang lenggah berkahi ing rikalenggah niki ngono. Sadurunge tak suwun kanthi banget ingkang kemareng ngrasuk agami Islam. Iya. Langkung rumiyin kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kepareng ngrasuk agami Hindu kula ngaturaken Om Swastiastu. Ingkang ngrasuk agami Buddha kula ngaturaken Salam Namo Buddhaya. Ingkang kepareng ngrasuk agami Nasrani, Kristen, Katolik kula ngaturaken salam sejahtera, sugeng dalu berkah dalem. Wah, edan hebat, komplit, Mak. Komplit, Nduk. Oh iya. Merga ngene ya, Nak. Iya. Awake dhewe urip bebrayan. Iya. Luwih-luwih ana daerah Karangnangka khususé Jiwan. Iya. Maneka warna agama. Iya, lan budaya. Iya. Nanging sing baku urip jroning bebrayan, tetep guyub rukun manunggal nyawiji. Iya. Luwih-luwih nembek bab budaya khususé wayang kulit. Iya.
Tur wayang kuwi bukan hanya milik satu agama, tetapi wayang itu milik bersama dan wayang milik semua agama. Nggih napa nggih? Oh, ngono ya Mang. Dadi ora kena. Saiki iki wayang iki nggone agama Islam. Oh, iki nggone agama Kristen ora, Nduk. Ha iya, kabeh duweni. Oh, ngono. Tobat. Nduk, apa? Amake dhewe bakune ngaturke panuwun. Ha iya. Rikalungguhan iki aku kelawan kowe sineng kuyung para kadang-kadang kerawitan kru Puspita Laras. Puspita Laras saka Mbeteng Randulanang Jatinom Klaten. Rikalungguhan iki dikeparengake nderek sowan ana wing dukuh Telap Kidul, Desa Jiwan, Kecamatan Karangnangka, Kabupaten Klaten. Sowan ora ana alangan sewiji apa, Nduk? Oh, ana, Mak. Iki apa ujube bersih desa? Iki bersih desa iki ora suwe meneh. Lah terus bengi iki kok mapan ana wing Telap Kidul kene. Ngene ya, Nak. Aku kelawan kowe, kelawan para kanca kerawitan Puspita Laras. Kuwi mau mundi dawuh timbalan saka panjenengane ingkang winantu makurmatan Ibu Sri Lestari. Iya, panjenengane mantan kepala desa Jiwan kene. Oh. Dadi sowan ana dalem Ibu Sri Lestari sak keluarga, Nduk. Iya. Wigatine apa, Mak? Wigatine kaya ingkang wis dingendikake utawa ingkang wis didhawuhake panjenengane Pak Mudi Suradi. Oh. Sing minangka badan wakil keluarga kepareng pambagi warja. Kuwi Bapak mantan kepala desa Kadilajo. Iya. Yen bengi iki duweni hajat orang perkara. Kuwi ya ki mau ngluwari punagi dene kang kaping pindho kuwi mau haul orang windu. Ha iya. Kuwi sedane tiyang sepuhe Ibu Lurah. Oh, Bu mantan. Ngono, Mak. Terus sing kaping pisan kuwi mau haul utawa ngluwari nadar. Lah ngluwari nadar kuwi nadare apa, Mak? Kuwi nadare, Nduk. Kuwi mau duweni punagi ya kuwi mau sumur. Sumur. Sumur Pansismas. Iya. Nalika semana sing kagungan nadar kuwi mau panjenengane almarhum Eyang Dakim Sarajatiyasa. Oh. Nalika ya ki mau gawe sumur kang mapan ana wing Telompak RT 35 RW 13. Iya. Kuwi diarani utawa diwenehi tetenger sumur Tirta Agung. Ngono. Terus Eyang Dakim almarhum duweni uni piye? Ngene, Nduk. Iki disekseni kelawan para sesepuh biyen. Ha iya. Sadasara iki nggone mbangun sumur. Ha iya. Banyune bisa agung lan bisa murakapi kelawan para warga wing Jiwan. Ha iya. Iki tak jenengke sumur Tirta Agung. Ha iya. Lan besok yen wis pinaringan lancar sakabehe, besok bakal digelarke wayang utawa nanggap petruk utawa gelar kelir. Oh, ngono, Mak. Kuwi dawuh pengindikane almarhum Eyang Dakim Sarjatiyasa. Iya. Kuwi yen ora keru Udakara taun 2007. Oh. Kawiwitane mbangun sumur. Ha iya. Ning alhamdulillah, Nduk, awit saka kersaning Gusti Kang Maha Agung, sumur Tirta Agung bisa lumadi banyune iso agung, bisa murakapi kelawan para warga wing Jiwan kene. Oh, ngono, Mak. Nah, terus mayangan durung kelakon nganti panjenengane almarhum Eyang Dakim Sarjatiyasa kapundhut. Ha iya. Piye pambudidayane? Ha iya. Para sesepuh pinisepuh. Nah terus nangisi kelawan Ibu Lurah nalika semana Ibu Sri Lestari. Ha iya. Terus dipinangkani, Nduk. Ha iya.
Oh, dadi ki wis dipinangkani. Wis dipinangkani tegese bengi iki uga ngluwari nadar utawa ngluwari punagi. Punagine ya ki mau almarhum Eyang Dakim Sarjatiyasa. Iya. Kupat luar wis lumadi mau sadurunge wayang lekas. Iya. Wudaring kupat luar. Iya. Pinarcaya aku kelawan panjenengane Ibu Sri Lestari. Iya. Pinaringan lancar. Ayo rawe-rawe rantas malang-malang tuntas tegese wis luar apa kang dadi punagine almarhum Eyang Dakim Sarjatiyasa lan para warga ing jiwan kene. Ha iya, rawe-rawe rantas malang-malang tuntas. Tegese wis ora ana danyang mutangake, Nok. Iya ngono mak. Iya. Alhamdulillah lancar ora ana alangan sawiji apa. Iya. Ya mung disesuwun bebarengan, Nduk. Iya piye? Muga-muga anane Tirta Agung kang mapan ana wing Telompak bisa murakapi banyune bisa kanggo nyukupi kelawan kebutuhane para warga masyarakat Jiwan. Amin Allahumma. Amin. Bakune banyune bisa agung. Dan iya matur nuwun. Bakune ya iki ya makili para kadang-padang para warga wing Jiwan matur nuwun kelawan panjenengan Ibu mantan kepala desa Ibu Sri Lestari. Iya. Ingkang wis kepareng minangkani acara udaring kupat luar utawa luaring punagi. Pancen para nyata, Nduk. Iya. Kuwi kang kaping pisan dene kang kaping pindho. Apa? Kuwi ngepasi haul rong windu. Rong windu ki nek ditung, kuwi 16 taun. Ngono. Awit saka sedane tiyang sepuh utawa keng ramane utawa keng Ibu Sri Lestari. Iya. Pinaringan asma almarhum Bapak Januarjo Tiyasa kelawan almarhumah Ibu Supilah. Ngono. Iki kajaba ngluwari nadar ya kirim donga, Nduk. Iya. Muga-muga ngawi saka pandongane putra wayah kelawan para warga wing Jiwan kene. Iya. Almarhumah Eyang Januarjo Tiyasa kelawan almarhumah Ibu Supilah. Muga-muga kaapura dosa kaluputane kapapan papan ingkang kepenak mapan suwarga mulya. Amin Allahumma. Amin. Awit pandunganing para putra wayah, Nduk. Iya. Wah, matur nuwun. Wah, dan hebat. Iya, dan kajaba saka kuwi kinelake raos syukure panjenengane Ibu Lurah Ibu Sri Lestari. Ha iya. Anggone wis pinaringan kanikmatan kebagas warasan. Iya. Disusuwun bebarengan, Nduk. Apa? Sak bubare ngadani upacara. Iya. Sepisan ngluwari punagi kaping pindho haul keluarga panjenengane Ibu Sri Lestari. Iya. Disuwun bebarengan muga-muga keluarga panjenengane Ibu Sri Lestari munggahing para warga masyarakat Jiwan. Iya. Muga-muga madana godha rencana cinaketna kanugrahan kang agung sumulur gampang gangsal anggone golek pangupa jiwa. Amin Allahumma. Amin. Wah, matur nuwun. Iya. Wah, jan hebat. Wah, jan iya. Dasare wayangan. Ha iya. Jane ngene iki awake dhewe iki jane rugi lho. Lho. Kok rugi piye? Lah ya rugi no. Nek apike ya to. Jane iki apike iki bersih desa wayangan dhewe wis bener. Kuwi wis terap ya. Luwari nadar sumur kuwi wayangan dhewe. Iya. Terus haul rong windu ki jane apike ya wayangan dhewe. Iya. Pripun cocok nggih? Iya. Nggih, jane kula nggih cocok. Iya. Wis to. Apa aja meneh kok seminggu pisan. Lah seminggu ping 3 aku siap kok. Sing bayar sapa? Empor ngrembug sopan ngrembug bayaran. Jaluk kele nylentem lak ya wis.
Lek Kina. Iya. Matur nuwun bakne dalu menika kathah para punden ingkang kepareng sowan berkahi. Ha iya. Iki mau wis dianake misa, iki mau jam 4. Dokara jam 4 sore taos pandonga. Ha iya. Ha iya. Yo, Nduk, apa sadurunge ngaturke panglipur. Coba iki manekung ana ngarsaning Gusti. Ha iya. Jumbuh kelawan agamane dhewe-dhewe. Ha iya. Ha iya. Kanthi pandonga. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 kang Maha Agung. Ana kang sinembah amung Zat Maha Murah. Lan ana kang Mbak Nina siap? amung Zat Maha Murah. Gusti Ibu amung sawiji nyukupi kabutuhan sayangi tanpa putra boten pinutrake ora ana sawiji kang madani lan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah lan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah. Ya wing kene iki agama karo budaya ora kena dipisahake. Oh, hebat. Iki lelagon iki anyar, Nduk. Anyar. Kuwi anggitane panjenengane pepundenmu Ki Haji Sukron Suwanda. Iya. Kuwi dijupuk saka surat Al-Ikhlas.
Iya. Hebat mula. Mula wong iki kudu sugih bothekan. Iya. Iki tak jipuk saka sing ngirimi Mbak Apri. Iya. Sing ngripta sing apa? Bapak Haji Sukron Suwanda. Lah iki tak jipuk saka wayangane Mas Yoyok, Mas Cahya Kuntadi. Oh, ngono. Dadi kudu cetha, kudu jelas sumbere saka ngendi. Oh, iya. Wah, nang hebat kok. Tenan kok Puspita Laras saiki serang nganggo bain-bain. Dikai garapan cek. Iki cok ngene siap. Ayo. Ning ling jaipong mau rada mletre. Dadi kandhane ngoyo-ngoyo. Iya. Mula yen dikai garapan ki disimak. Wong kok garapane ngene, yo. Garapane ngene. Oke. Tibane ndata iki. Iya. Jan. Ayo ora apa-apa. Nggih. Matur nuwun. Iki akeh para pepundhen ingkang kepareng berkahi. Oh iya. Dan matur nuwun. Iya. Putra-putri panjenengane almarhum panjenengane Eyang Januwarja Tiyasa kelawan almarhumah Ibu Supilah kuwi mau ana 7. Sing barep panjenengane almarhumah Ibu Jirah kuwi lenggahe ana Lampar. Iya. Sing angka 2 panjenengane almarhum Bapak Surasa kuwi lenggahe ana Jakarta. Iya. Sing angka 3 Ibu Sunarti lenggahe ana Tangkil. Iya. Angka 4 panjenengane Bapak Sunarno Oh. kuwi lenggahe ana Jakarta. Angka 5 kuwi almarhum panjenengane Bapak Sunarjo lenggahe ana Batang. Iya. Angka 6 panjenengane almarhum Bapak Supanto kuwi Pak Mudi Panto. Ayo. Samargi. Ayo. Sing lenggahe ana Jiwan. Oh iya. Lah sing wuragil nduk Sapa? panjenengane Ibu Sri Lestari. Iya. Matur nuwun. Muga-muga kabeh pinaringan dirga yuswa ingkang wis kepareng murut kasidan jati mangjing swarga langgeng. Amin. Dan matur nuwun protokol sore mau ngasta panjenengane Bapak Parjimin. Iya. Pambagi warja panjenengane Bapak Suwardi kuwi kaya ingkang wis diaturake mantan kepala desa Ngadilaju. Wah, ngripta dandang gula. Hebat. Iya. Piyayi nyeni kok. Iya. Lan ora lali mbiyen sing kemareng ngrawuh ana gebuke dhewe. Sapa? Ibu Sri Lestari. Iya. Nganti panjenengane Raka Masmur Sidi. Kelawan Pak Lik Sutapa. Oh iya. Iya. Iki Masmur Sidi request lagu sambel kemangi karo rujak jeruk. Iya. Oh, siap. Lan sing baku matur nuwun rawuhipun bapak-bapak RT RW, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak BPD, bapak-bapak pengurus sumur Tirtawagung. Iya. Lan ora lali mbok menawa sampun kepareng rawuh ingkang ngasta Songsong Agung ana wing jiwan Bapak Sularedi. Oh iya. Matur nuwun. Ya, hebat. Nduk, apa? Ya. Iki sowan mrene ora dhewe. Ora dhewe ana bintang tamune. Iya. Nanging sadulunge Apa? ngaturke bintang tamu. Iya. Iki maca nawala sik. Iya. Maca nawala. Iya. Kowe bengi iki aja sembrono karo bintang tamu. Bengi iki Apa? merga iki aku sak kanca iki manut karo panjenengan dalem. Iya. Jadwale. Nek jana panjenengane Bu Lurah ki ngersake tanggal 4. Dan dilalah tanggal 4 ki aku sak kanca nyambut gawe ana wing Teras Boyolali. Terus sekawit dijokke tanggal 3. Oh. Tanggal 3 sesuk bengi. Dan. Iya. Wis nampa panjer barang wis encing.
Apa-apa nggih dadakan iki sing nanggap manut iki. Wah, kanca-kanca wis tak telponi. Siap. Lan dilalah aku telepon Sang Minulya. Sapa? Ki Waloyasan. Iya. Mas Waloya. Tak kabari kudune tak kei jadwal Mas tambahan. Oh nggih. Anu tanggal 3. Oke Mas siap. Sedalu apa? Sewengi. Wong cerak nang pundi? Ana jiwan daleme Bu Lurah. Haduh. Lah kono nyebut haduh iki aku wis bingung. Lah ngopo ya? Niki anu iki Mas. Niki mbarengi Pak Desoran wonten taunan. Wah, ya sik. Iya. Ayo sirku ngono wale ya tak tanting. Kowe abot melu aku apa abot Pak Desoran. Iya. Salahe ndek bos pirang-pirang. Ning ora ngono wong ya kabeh iki sedulur. Ha iya. Waloya aku ya marut Waloya kok. Ngeten Mas kajengi sedaya menika kula nggih wayahe lebon niku kajengi kalaksanan. Kajengi entuk kalih-kalihe. Ha iya. Ngene Bu Lurah mangjokke. Oh inggih sendika. Wah, terus aku telepon Bu Lurah. Ha iya. Dilalah kenek. Terus aku wah itu kabar malah panjenengane Mas Mursi ditelepon. Wah pripun? Pun tenang. Kula pun ngangsal kabar. Alhamdulillah bengi iki wis kelakon. Ki bintang tamune ya iki. Sesuk bengi no taunan Pak Mudesoran bintang tamune ya iki. Iya. Ora hu ya. Ayo. Lho, cerkse bintang tamu terpilih iki ra ya. Iya. Mula kae saka kuwi. Iya. Ya, kiyak dhewe sowan mrene kudu kebak ing pengati-ati mergo akeh para punden iki ora pandemen wayang ning penanggap wayang kabeh. Oh, iya. Coba maca nawala. Iya. Nggih. Dari keluarga Bapak Suroso Jakarta, request lagu Perahu Layar. Nggih. Siap. Dan matur nuwun kepada Bapak Dalang. Kami keluarga Bapak Suroso Jakarta minta lagu Perahu Layar. Nggih. Matur nuwun. Wah, matur nuwun. Ambune di Jakarta iki ya. Ayo beda. Matur nuwun sampun maringi tindih. Iya. Keluarga panjenengane almarhum Bapak Suroso. Iya. Maringi tindih. Iya. 300.000 sah. Cunduk laris. Iya. Iso diaturke. Iya. Katur Pak Dalang. Kami keluarga besar Ibu Sri Lestari. Wah. Iya. Bu Lurah. Nyuwun lagu setunggal lewung. Nggih. Menika dipun dalaken limbukan lho. Wah nggih. Siap Bu. Nggih. Matur nuwun. Iya. Wah kok repot-repot. Iya. Aku ora penakku kelawan para warga iki ngene iki. Iya. Ping mongko Bu Sri Lestari iki wis kemareng ya ki mau ndhawuhi aku mesti ora sithik probeyane. Iya. Ning ewadene panjenengane ora negake. Iya. Iki maringi tindih. Iya. Pira? Pos 17 tepuk tangan menika Bu Lurah maringi tindih 1 juta rupiah tepuk tangan ya. Matur nuwun. Iya. Cunduk laris. Ning sing 500 diutang. Dadi iya. Sing 500 engko anu. Engko nek wis diaturke. Iya. Cunduk laris. Iya. Iya. Iki Bu Lurah wis Pak Delasiman iki nyawer apa ora iki. Iya. Kuwi kok lemu golek-golek. Iya. Ayo ora ngono kok ya. Matur nuwun. Yo iki ngaturke lelagon. Iya. Apa? Iki minangkani pamundhut sapa?
saka panjenengane keluarga Bapak Surasa. Iya. Bapak Surasa. Aya prau layar. Iya. Prau layar. Ning sadurunge Iya. coba apa? Iki tak kanggo nambani rasa kangen kelawan para warga kene. Iya. Apa? Iki mau panjenengane Mas Marsudi iki nyuwun rujak jeruk. Iya. Iya. Iki kudu didhisikke. Oh, ngono. Yen wis kelakon ngedeki bintang tamu kok ndak lalen. Iya. Rujak jeruk, rujak jeruk. Iya. Iya. Ora bintang tamu niku sik. Iya. Iki pancen tak embu kok. Iya. Ibarate wowohan iki diembu sik. Iya. Kula nyuwun bawanipun Iya. Mas Rohmat melawan Mbak Suryati. Iya. Halo Mas Rohmat. Halo, Mas Cange. Menika wonten ingkang ngresakaken rujak jeruk, Mas. Nggih. Menika saking Mas Marsudi katur para warga masyarakat Jiwan khususan Ibu Sri Lestari. Iya. Mangga, mangga. Mangga Mas, mangga, mangga. Ya. Bedhog nrandeng ngentang-ngentang. Rujak jeruk kajaba ndaturake Mas Marsudi uga ndaturke bapak-bapak panitia mayangan bersih desa ing Jiwan Wetan. Iya. Munggahing para warga masyarakat. Oh, iya, iya, iya. Hebat. Mangga. Mbokne tole takkan dani Coba mboke, mangga. Pak ne aja nyela Nano greganinggan kura Nggih, mangga. apa kang kok tendangi Yuk. aku gawe rujak jeruk Presiden anggere Mbak Sur iki mesti nggo neruk iki. nggih Mas, masalahe gadah kula. Niku Oh, lho, kula ten ngomah niku duwe panenan jeruk. Oh. Lah niki wong nggih kula nggih nyanding lho jeruk. Oh, wah, ya tak kira ki ya. Mas Gunadi iki pikirane lah. Tak kira liyane. Mboten, panenane kula. Oh, jeruk ta? Nggih jeruk. Iya. Mangga, mangga. bumbune kuwi apa Ya. Lombok oh ya kula Ya. Yuk. Jeruk bali dasare waton kambangan
Mas arane basa nawala Atian nama Ya mas Mas ya ben janji ngopen aja lalen pamrih supaya ajen sajake rewel wae mbok eling aja rujak rujak jeruk sepincuk nggo tangga waton nora matok celana pijar kapatok cak rujak nanas pantase wadahi gelas tiwas labuhi wong ora gagas sajake Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Terima kasih Mbak Sur. Nggih, sami-sami Mbak Limbu. Menika sampun dipun aturaken karo jak jeruk. Ha iya. Yo ki sing dianti-anti. Ha iya. Ki minangkani panyuwun saka panjenengane keluarga almarhum Bapak Suroso Jakarta. Ha iya. Perahu layar. Ha iya. Yo duo sinden kulaturi jumeneng yo oke Mas Boim perahu layar oke monggo. Halo, selamat malam. Wilujeng dalu Mbak Apri sayangku. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Pripun kabare? Pinaringan sehat wilujeng pangestu Pripun? panjenengan. Sehat, ya? Injih. Jan. Wah ngayu ki tegese nuwun sewu Mbak. Pripun? Panjenengan dereng rawuh niki wah jan. Wah mburi geger. Lah nggih. Bolos tari niku jer anu mawon tindak mawon. Iku ya April teko April teko. Sing diantu. Kula niku jer dibel mawon. Oh, sing diantu-antu kula. Nggih. Oh, kula niku wau pun teng parkiran radi dangu. Wah, sebabe. Terus kula Nggih. niku di WA kalian menika. Nggih. Mbak Yu kula menika. Heeh. Nah, kowe nang mobil sik. Sing metu ben aku sik gandeng iki nang wilayahku ben aku ketok menjilo. Ngoten niku. Oh, lah iki. Ning nuwun sewu. Menika nuwun sewu. Nggih. Sing dalu menika nuwun sewu lho, kula ora gawe-gawe lho. Sing Pripun? dianti-anti niku jenengan nadyan to njenengan dereng rawuh. Saestu nggih. Nadyan Mbak sampeyan rawuh. eh. Para warga mriku wah bingung. Wah, Mbak Apri ndi? Wow. Wong dasare ya sinden ayu. Nah. Lho, sinden pawakan tunggak jati nggo apa? Ah, iya. Ha nggih. Pawakan ngeten iki rak jak jagong patut. Jak jagong patut. Iya. Lho, dijak teng mall ya patut. Patut. Jak dolan patut. Nang pantai ya patut. Patut ana sinden kok patute gur dijak layat. Ki jalu tama Pandaya. Ngapa iki? Iki kok enek iki sinden sabar. apa Betara Kala kok. Kok piye? Sinasa penjam nika nyamake mung debok.
Nggih. Nyawange wong kelir. Kudune ra ya ombyake kanca Wirapradangga Sindhani sing rawuh dumugi papan menika mantasane Widyawati tetunggule waranggana Mimin angga iki senes menus niki. Lah ngapa kowe Kaya ora dibageke sing tuwa sik. Sik. Ora ngepong rasa. Benten kalian Kang Rama rumiyin. Aja banter-banter. Menapa kang pisanmu? Sik kiri-kiriin. Kowe bar preso lho. Sapa? Pak Tama rumiyin kok ngomong siji lan sijine siji, sindian siji lan sijine kabeh dimong. Oh. Kok rasa ngomong rasa. Penyen ya pirsane wong wedok iki 80% menggunakan perasaan, 20% logika. Nek ngantek kesendurasane. Puli angel. Iya. Mau ngabrak menungso kaya ngene ayune mergo pasang susuk kok. Aku lho ayu alami wantek mergo air wudu. Oh. Alami apa-apane alami niki. Kok alami ta? Oh, maskeran raine nggo letong kok niki. Kok mbak yo Mbak Sugeng Dalu, Mbak Apri, Mbak Mimin, kok Sugeng Dalu, Mbak Mimin, Mbak Apri wis penak nang ngrasa ngomong siji-sijine. Mbuh kono teko telat, mbuh aku risik, mbuh kono mandek nang parkiran, mbuh kono ki ngadang sopir truk umpamane. Nggih. Mbak yo ngomong rasa kok. Lho, Mbak menawa. Sugeng Dalu, sing ditunggu Mbak Apri. Warga mriki tunggu Mbak Apri. Mimin banci tuwa. Gene yo ngakoni. Kok sik, Mbak Apri kok sik. Mbak Mimin kok sik. Kula urus niki. Kok sik. Aja banter. Makaping kawing marambah-rambah ora pisan pindho. Hei. Nyuwun pirsa karo Pak Suradi, Pak Mantan Lurah Kadilajo. Mimin ki kondange ning jaban nang kok nang wilayah dhewe disia-sia dina-ina didak-dak dilesi. Mimin ra ning kono-kono. Nek kene ya Sukimin. Iya. Ayo, sik ngeten nuwun sewu, kula ateges bela diri mboten lho. Oh, Kula ngerti jenengan rawuh niku apa ngerti? Ha nggih, ngerti sampeyan teng mriku kula ngerti. Wedine kok meseme ora ngelirik men mboten. Lho, kok sik to? Lah jenenge apa-apa ki nek wis cocok atine ra ngerti to? Sing dinten iki sapa? Para warga mriki sing dinteni ra Mbak. Nyuwun pirsa kali para pamirsa. Wah, lah monggo. Ampun gegok piyambak. Nyuwun pirsa kali pamirsa. Oh, iya. Sing ditunggu sinten? Amung gugu karepe dhewe. Oh iya, nggih. Survei buktike nggih. Nggih, ditangeti para Nuwun sewu para lenggah sedaya, bapak-bapak ibu-ibu. Menika ingkang dipun anti-anti Mbak Apri napa Mbak Mimin? Mbak Apri kali Mbak Mimin cantik pundi? Mbak Apri. Rungokno. Rungokno. Ora gur bengak-bengok ae. Dalang kok sengeni, Pak. Apa Banci. berarti sing ngendika sing ditunggu Mbak Apri mau. Sing tunggu Mbak Apri. Kuwi mergo arep karep karo aku. Ning ora tak legani. Ya kok kan padatan ngono. Ndek karep ora dilegani mrino atine. Lah niku akeh raden-raden ki dipapan. Lah kowe panjalukmu ya dhuwur kok. Lah apa? Dijak ndelesep nang tegalane ya wegah. Ya wegah ra sudi kok. Apa kon Oh nembak babak truk. buket gajah ya kok ning Oh alah. Dakune sedar rasa men muring-muring. dibageke sik mah Oh, bageke sik nggih. tak kulino penjenengan. Oh iya. Nggih tak legani, Mbak. Mbak Apri tak leganane. Nggih. Tak bagekke ra ketok-ketok ya. Kowe kae tak. Eh? Tulus. Oh iya tulus. Tulus jenengan jane wong leluhur lho. Ah iya. Ah nggih, wah jan aten-atene. Kuwi jeng dalu. Dalu. Oh, kok terus klewok-klewok. Apa rumangsamu? Wong lanang ki rembug manis manuhara niku, Bang. Kenggo, luluh. Wong lanang. Ya kowe ngandhake awakmu dhewe ya. Ora Mas Dalang kuwi lho, Dak. Ya ora ngoten. Menika saking ati kula ngalebet. Menika kuwi jeng dalu, Pak De Mimin. Apa iki? Kok Pak De? Kulino WA. Mbak Mimin, sorry. Sinasa awune niku tuwa kula Budhe Mimin nek ten aku nggih Dedek. Wah. Sapa? Dedek Kiki. Kiki. Kiki apa? Sukimin niku lho, dijupuk tengah dadi Kiki. Heeh. Kok jeneng kaya jeneng kucingku. Dek Kiki lah kowe kok ndang aku bu sapa? Busuk batang iki. Busu Kimin ki ya Bu Kiki. Bu Sukimin. Saged sowan talemipun Bu Sasa muring-muring wis sing muring-muring. Ya wis dilunasi kok seran muring. Aku iki geramang. Lah Ibu niku pun kula lunasi ndak selak tanggungan malah abot tak ngono ki lah. Dadi iki gegare awake dhewe engko piye carane golek saweran paling gak targete 8 juta iki engko. Weh.
Oh, kok ditarget. Matur sembah nuwun Ibu Ibu. Sri Lestari. Ibu Sri Lestari, Ibu mantan kepala Ibu desa. Lurah Sepuh. Ya. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Niki adicaranipun tasyakuran. Tasyakuran. Anu no apa kuwi jenenge Tirta Agung, nggih to? Luaripun agi Sumur Tirta Agung. kalian Haul dua windu. Dua windu Kang Rama telesan Kang Ibu. Kanthi pandonga mangga. Nggih, kula dongaaken keluarga besar Ibu Sri Lestari tansah manggya karaharjan, kabagian, kamulyan, rejeki ingkang gangsar berkah barokah Amin. lan ingkang sampun murut kasih dan jati cinaketna ing Gusti. Amin. Dongamu piye? Sedaya ingkang rawuh dalu menika sehat, Amin. sugih, Amin. sugih duit, sugih sedulur, sugih ati longgar penggalihe. Sing wingi karo garwane seh sok selintutan delikan sakniki komunikasinya semakin terjalin dengan baik, ora selintutan, ora delikan duit, sing kakung ora ndelikke duit ning peci, selop lan sak piturute transparan. Karena dari hal kecil menika sok ada menutupi kebohongan sebelumnya menika akan muncul kebohongan-kebohongan berikutnya. Wow. Sinaosa menika dianggap sepele karena kunci rumah tangga adalah keterbukaan. Dadi kuncine wong omah-omah mriko kudu jujur ya, Mbak. Injih. Ya, Apa meneh iya. wong wedok, loro larane wong wedok niku siji Piye? nek dipaido gawean ngomah, Oh. loro nek ditanding-tandingi karo sing enom. Lah, Weh. nek mung telat blonjo wong wedok iso kobet golek ingeran. Lho nek Nah. ditanding-tandingi sing enom ya enom kaya apri lho. Nek kaya kula kena genah madolke. Lah Lah, Madolke. Mbak pekewuh karo keripute kuwi. Senengane. Iya. Ning hebatnya Bu Sri Lestari Pripun? mimpin Desa Jiwan kan sudah napa 5 Purna. tahun kepungkur Nggih. purna. Lho, Purna. hebatnya Heeh. lho Bu Sri Lestari mereka juga apa jenenge memimpin PKBM. Lah, PKBM apa? paguyuban kepala Ora pusat kegiatan belajar masyarakat. Oh, ketol. aku ngetes kowe, ternyata kowe menjilo. Lho tadi sangat bermanfaat untuk masyarakat ngoten lho di Soalnya bulu kepala desa ki isih kancaku sepak bola. Wah. Bulu Sapa? kami- Bu Sri Lestari menika pemain sepak bola tingkat internasional. Bu Sri Lestari menika. Oh, dadi kowe dadi wajahmu dadi muntir ngono dilok bal Bu Sri Lestari ya dhisik. sing sing ketua PKB emang Iya, Bu Sri Lestari Mm-mm. itu ketua PKBM di Desa Jiwa. Wah. Jadi bermanfaat untuk masyarakat di sela-sela kesibukan menjadi kepala desa sampai saat ini. Nah, Tepuk tangan tepuk untuk tangan. Bu Sri Lestari. Sinaosa beliau sing ora jabat ning sak kasunyatan beliau tetap melu handar beni jiwan dengan porsinya dengan talentnya yang beliau miliki. Nanti Ngono wis lho. esuk nek wis leren ora nyinden, Ya. belajar ning PKBM-e Bu Sri Lestari. Belajar nimpal apa ngopo ngono lho kowe. Yo ki yo pakarkan kok Lah artis iya. ning panggung, ning sor panggung. Iki Para ora kajawi apa-apa, menika, Cik. Mbak. Nggih. Kajawi menika Bu Sri Lestari menika nadyan menika mantan kepala desa gitu. Nggih, nggih. Tasih isih napa nggatekke kalian para warga. Masyarakat. Pratandha napa? Syukuran sumur. Nah. Ngluwari nadar sumur menika njawit saking ego pertikelipun Ibu Sri Lestari. Sembah nuwun Bu Sri Lestari, kula pun niki mengke kula pun matur pun dilunasi lunas nas tanpa nganyang 12 juta tanpa dinyang. Weh. Gek ning Edan. Sampeyan iki bengi iki 12 juta. Nggih, gek padahal mbahku asline ya telap mriki. Hah? Gek kula matur 12 sing kepama dinyang ya 10 ning mboten dinyang. Dadi nggih alhamdulillah aku. 12 juta ini enggak kentos ya lek. Nang kene iki rasa ngrembug kuwi. Rasa rembug babakan kuwi wong. Ora Bu Sri kerembukan lah, Lestari. aku artis dhe jeneng, ora dirembuk. Ha iya. Oh alah. Baji kok galake ra marang. Menika wonten awala. Nggih. Kose aku Arep ngomong apa meneh? salam-salam kagem warga Jiwan. Jiwana. Sembah sungkem bekti kula kagem Bu Guru. Bu gurumu Bu sinten? Bu Wara. Halo Bu. Wah. Nggih. Niki murid jenengan sing ndek ben nika lanang sakniki. Bu, pun jenengan ampun merasa berdosa nggih, Bu. Yeah. Panjenengan le didik le gula wentah pun saya. Pancen berusaha ini sing nasar, bocah ini sing nalisir. Nasar lho. Bu Wara menika kan guru kewirausahaan. Oh. Nggih. Jadi diajari gimana caranya berusaha. Oh. Loh, tapi aku ya tak apenke ulangane Bu Wara. Heeh. Aku ya berusaha le. Berusaha apa? Berusaha memiliki garwane wong liya.
Wong bosok. Diwaca kuwi. Aku ya salam-salam. Kanggo sapa? Nggo Masku, Mas Sumirin, Mbak Yuku, Mbak Murti lan sak pitur pon sedulur kene iki kabeh iki ora ana wong liya. Oh sing nyeluk kowe mau ayo Le mampir. Meneng kok. Iya. Berarti warisnya akeh Mbak Waris Mimin. kula mriki, mbah kula kakung saking mriki. Wis gelungan diting kok Le. Meneng kok. Iya. Tiwas mlakune ditinting-tinting kok ya. Iya. Nawole napa? Saking paguyuban mantan kepala desa Kabupaten Klaten. Nggih. PMKD. Wah, nggih. Iki mah sing kepareng ngaturke penyanipun Pak Suradi mantan kepala desa Kadilajuk ya Nggih. pemain sepak bola ya wasit nek ana turnamen pemain ketoprak hebat ku nek kersa munggah ketoprakan. Wah. Iya. Kualik. Bisa maca ora? Saking kula Bapak Bambang Samio mantan kepala desa Kragilan Ganti Warna Klaten. Wah, nggih. Nyun lagu Madiun Ngawi. Nggih. Kagem para mantan kepala desa sekabupaten Klaten PMKD. paring bebingah Rp100.000. Alhamdulillah, Sudah laris. Tukang bapak tukang pilih laris. Lari saya kira ya kudune nang dhuwur ah. Edan ngene. Matur nuwun. Wah, jiwan menika hebat ya, Mbak. Hebat. Nggon budaya, nggon agama, nadyan to beda-beda ning tetep rukun. Meneh Jiwan menika rumah kedua kagem panjenengan. Wah, lah nggih no. Putra sampir panjenengan nggih Jiwan to. Nggih, Nduk Wahyu. Kene ya utah darahku jiwan Karang Nongko. Wah. Kowe pendatang. Saleker gentonge pasrahke aku. Wah, Aku iso to matur, warga jiwan ampun ngejak Apri iso. wah. Warga jiwan ampun ngejak Mbak Jeliteng iso. Kabeh kene iki melalui aku kabeh. Weh. Iya Min, Suki Min alah jan. Wis. Aku Iya. aku Ya. jane kon marah-marah ya kesene kadang karo pihak kakung do kesangeten ngono Wah. kuwi. Nek seneng gur karo sing enom, apa nek sing tuwa ki ra rezeki? Nah. Apa nek sing tuwa ora layak dihormati? Nah. Apa sing tuwa ki ra ono regane? Karepku men seimbang balance ngoten lho. Ya garek wong-wongane. Lah tuwa mentel e kaya ngono kok akon. Iya. Kowe sing galak aja diukei-ukei lho. Nah, aja dioke-oke. Sesuk sore wis mbacot ning taunan to. Sesuk jak sowan ning tan kono ya, Nak. Iya. Nggih bawa, Mbak. Bawa, wonten pamundutan mboten. Menika saking Bulurah ngersakaken Lewung. Menika mungkin dipun aturaken. Nah, iya. Kalian mengke Madun Ngawi ragi mangke ngagem musik. Ya, nggih. Menika tak anu sik. Iki sing pendatang sik. Nah, coba. Nggih. Sing pendatang sik Mbak Apri coba bawa sik. Lah engko anu sing tuan rumah engko ya diaturi bawa. Tuan rumah ngalah rumiyin. Lah iya ngalah. Putra daerah. Tuan rumah kan kene kene wis dijeneng. Wah. Jeneng apa? Ngambar harum menika lho. Sombong Min. Angga. Aja turu. Guys. Ra duwe. Kira duwe. Beda karo Mbak Jeliteng. Wong bawa kok diwangsuli. Diwangsuli. Sore kaki. Iya apa peling kok. Apa malih wulan sura Nggih, dikatai tirakatipun betul. melek menika nggih tirakat. Melek. Menika lak jumbo karo bawa niki to, Mbak. Injih. Aja turu sore kaki. Ana dewa nganglang jagat. Ana dewa nganglang jagat. Iya. Ada malaikat pembawa rezeki. Nah. Angga. Nyangkeng bakar kencanane. Yo gurune yo. Kula nika nggih prihatin nggih mubeng omah ngoten tanpa awer-aweran nggih tau. Lah pripun? Lah prihatine wong Jawa ngoten niku lho, kan kula mubeng omah ning mboten ngagem napa-napa ngoten. Oh, niku. tapa wuda. Tapa wuda. Bengi omah kalih brangkang.
Lah, kepethuk ngasu dibrakon kali ngasu. Monggo. Rumah saku lek tengah wengi wis ana sapa-sapa. Jebule tindik sing ngendang jaipong niku. Aku ki mbokmu gedhe le kok arep didahar aku. Kuwi takone bengi ya klithak-klithik ndoro ki ngopo? Ayo, isine lendut. Iya. Monggo. Umume Iya. Mas, iki ki sinden udu jaran neblek kok. Mbok tabohi kaya ngono. Nah aku ora trima. Bawa apik-apik kok di. Sinden penjilo, sinden karang nangka agak membawa bawa nama daerah kok dipadake ketek ogleng. kok banget lek tak sio karo aku ora kono ora kene. Ora padahal ora pengrawit kabeh ngono. Yo alon-alon. Piye? Sing dianu to, sing cenanan to, mesake sing di wilayah barang. Nek ngantekne tak pageri. Kowe aja nganggo pengendang jaipong bokin. Kowe mati gacukmu. Iya. Mati gacuk, Lek. Lah iya. Ora prabotmu. Iki aja fungsi. Rakitang 38 pisan. Ngedian. Piye kalau menjinge muntir? Iki Mas Tintrem. Kok kowe tintrem kok ngene to? Kaya metu setanan. Mas, aku bintang tamu lho. Nah, Lah sing ngarani ku among tamu ya sapa? Aku dicoro-coro di wong usul gerang kayu. Aku bintang tamu, star. Bintang, starnya. Nah. Sentre pusate ki aku. Wah. Barometere. Baru metere. Ayo baleni. Ya, aing cek kok apa kuwi? Iso nganggo kain. Lah sandang. Alah sandang. Kelawan pangan. Ayo sik Mbak Apri. Elem. Mbak Mimi tak mat-matke tenanan to. Pripun to? Anu Lukito iki apa digelung iki mesti ya ngene iki lho. Pak guru lu kita niku. Ha iya. Oh alah. Jare mau arep joget arep kiprah kok jare. Oh nggih nggih. Oh mirip meleh sing glentem. Wow. Wah, kowe iki ya. Pini sepuh kok. Anu nyelani pengumuman sekedap nggih. Nggih. Pengumuman kagem ingkang mempunyai mobil kanthi plat nomor AD 1152 YC. Pindah malih AD 1152 YC mohon digeser, mau ada mobil yang keluar. Dalam 5 menit tidak digeser akan dijadikan Door prize. Enggak. Ancamane kok. Wan keras kudu saiki keras, sing ora keras. Iya. Tipe lajeng nggih. Iya. Bapak Kepala Desa Banyuaeng rawuh. Matur nuwun. Pak Saing rawuh. Rawuh. Alah sendah nuwun, Pak. Wis tahun nimbali dhewe kagungan kersa mantu kae no. Kapan? Nggih, setahun kepengen wonten Al Hakim. Mboten wayangan. Niki ajeng kula bribik kersane wayangan. Iya iya. Wite dereng ditegori. Ya iku bagian nipun. Ya. Yo. Wong melek sabarna rimo. Iki sinden weton ngendi to kok geradakan nek ket mau. Gus talah. Sing ngejak sapa mau? Lukito. Oh, nyepelekke kae. Lu kita. Padha sak karang nangka kudu ayo dukung to. Wong uripe mbok
Macinamatan, Ah. mong tinemong ruk sinaruk. Suarane apik kok bisa digawe-gawe. Gawe elek. Wong iki urung mesti. Ah. Kekuranganku mesti ana keluyane. Rungokno iki lho. Setiap orang tuh ya ada kekurangan. Ning setiap orang juga tidak semuanya salah ya duwe keluwian. Nggih. Aja kekurangane sing tok ketok ning keluyane tok tampilno. Nah. Lah kowe keluwianmu gur geneng nggon usus ki lek. Gedewan ngantek turah. Barang siapa membuka aib saudaranya kok dene makan daging mentah. Enak no. Ya enak nek sing sah nek rasah ya. Kok daging mentah kok enak. Diintahi ya. Langgamipun nggih. Langgame monggo, monggo. Nyuwun langgam rengu mawon. Rengu, nggih, siap, ya. Nadyan geger walek watu boten kate krintu nanging kok ngene gadung gorine apa ya dene jodone Yo gubuk asmara ya. balik joraku mos kadang kasruru atiku mung tansah Kicau mania. Aku kelingan ku pakai mien tak goler. ya iya iya ya iya Nang cekak kepak tulisan warna abang tandai
matur nuwun. Mbah nuwun, sampun katur langgam rengu. Dipun lajengaken gubuk asmara. Nggih, Kang. Nggih, mbak menawi mboten ngira-ngira hormat. Nggih, Menika rak dipun tenggani sinten, Mbak? Punggawa-punggawa praja. Bapak kepala desa, Bapak mantan Bapak kepala kepala desa. desa, Bapak kepala desa sepuh, Ibu kepala desa sepuh. Lho paguyuban apa mau Lek? Mantan kepala desa, Iya. PMKB. PMKB paguyuban mantan kepala desa. Kula suwun kanthi sanget perwakilan monggo. Napa Kemarno. sedanten mboten napa-napa. Mboten napa-napa, tindak mriki sareng-sareng menika Pak mangai Suradi, bagya menika Ibu monggo. Lestari. Ingkang tasih aktif nggih mboten napa-napa, Pak. Mboten napa-napa, mboten napa. Kawakilan beberapa ingkang monggo Pak mbok yo. Nggih. Monggo lho Pak. Lah. Syukur-syukur panjenengane Nah, Pak Suradi. Pak Saeng, monggo Pak Saeng. Yuk, mataramke Lek, monggo. Yuk, Pak Duruk. kepala desa dan ngisi. Bu Sri Monggo Pak. Lestari, monggo Bu. Ibu, monggo. Oh, kok diwakil. Monggo. Monggo, monggo. Ibu, Bapak. Monggo kowe. Pak Bardi. Pak Bardi. Pak Bardi. Menika Matur menika nuwun. dipun absen rumiyin nggih. Wah, nggih, nggih, nggih. Kersanipun para pamirsa saged tepang menika Mas Bardi. mboten ngira-ngira hormat Nggih. menika kasuwun Bapak Ibu menika memperkenalkan ya Le. Kawiwitan saking Pak Bardi. Saya namanya Pak Bardi. MBG Pak Bardi ganteng. Aku tahu nggak usaha karo Pak Bardi gagal kok Le. Lah ngapa? Ra ono wong tuku. Lah ngapa? Konter kae lho. Heeh. Kan kae judule misale Mimin Sel ngono to. Lah sing nggo jenenge Pak Bardi, ra ono wong tuku. Lah piye? Lah jenenge Bardi Sel. Kowe iki niku gak kaya tenanan. Monggo. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Pak. Nggih, nyuwun sewu Bapak Ibu sedaya menika nepangaken bilih menika saking Prakanca Persatuan Mantan Kepala Desa Kabupaten Klaten ingkang kepareng rawuh nderek Jurung Pawungan namung mbok bilih menika ingkang saged sowan namung saperangan ingkang menika nyuwun pangapunten saderipun lan nyuwun sewu Bu Cange. Nggih, Pak. Mbok bilih menika wonten kalih pamundutan Nggih. ingkang angka setunggal menika bab tasih wonten kaitanipun Pamsimas. Oh, nggih. Dene ingkang angka kalih kagem para rawuh samudayanipun mbok bilih mangke nyuwun sinom parijoto. Wah, siap. Namung saderengipun sinom parijoto lan nggih kalau Mbak Mimin ngendikake bab ketoprak kok nggih. Mangke penyanyi kasuwun berkahi. Nggih, mengke panjenengan wonten part khusus kagem panjenengan Nggih, Pak. mboten saged sok kondur. Nggih, Nggih. nyuwun pilok barangipun Mimin. Oh, pilih bareng. Nggih, nggih Pak Bardi. Nggih, kula kaitanipun mbok bilih menika sesambetanipun kalian Pamsimas. Pamsimas. Nggih.
Mangga. asri rengganing kampung Weh. tirtane sumur kang baning warga entuk kanugrahan Jas. Om sujud syukur mring Yang Widi Om Panyaya nampi nugroho kemari palodinawi ngaten Mbak Canggih Tepuk tangan kagem Pak Waldi, Pak Natur nuwun. Nggih. dene ingkang angka kalih kagem Nggih. Bapak Ibu ingkang kepareng mirsani Nggih. inggih menika mbok bilih kula sakadang minangka wakilipun para kanca Persatuan Mantan Kepala Desa Kabupaten Klaten Nggih. kepareng badhe caos pasumbang Sinong Parijada Wah, nggih. larasipun Selindur Sanga kemawon nggih. Wah. Menika saderengipun sinom dipun tepangaken riyen, Pak. Oh, nggih. Ya, Mbak Apri, ayo Mbak Apri pamit. Menika Pak Bardi panjenengan tepangaken. Ah, Pak Bardi. menika. Kepala desa, kepala desa. Pak Bardi riyen ya puspita laras kok ya. Mbon tepang. Riyen nderek ramone Mbak Nggih. Cangge. Oh nggih. Nggih, Pak Bardi. Nggih riyen gadah cerita kalih Dek Apri niki Pripun? lho, Pak. Zaman sempat nek kula kok gawean kula ngelas to, Mas. Ya. Dheweke niku mara kon ngelaske ya kagungane mlethek ngaten tenan. Nah terus kula las enten cuwilan wesi kula templekke niku malah dados niku. Nggih nderek tepang para kadang tamu sekalian, nami kula Bardi. Oh. Alias Brewok. Sakniki damelan kula turut Tegal, Mas. Weh. Mluku. Wah, iya, menghasilkan kok. Nggih, sehat-sehat nggih Pak Bardi. Oh, sing mantan kepala desa Kemalang. Matur nuwun. Nggih. Lajeng geser mang ngaler. Mangga. Geser, Bapak monggo. Nggih Mbak bilih menika lajeng kemawon nggih kula urutaken. Nggih. Menika Mas Gatot mantan kepala desa Melian. Melian. Lajeng menika sepupuh napa? Sesepuh. Sesepuh kula Bapak Bambang Samyo mantan Wah, kepala desa Keragilan. Keragilan, Lajeng Kaliwarna. menika Pak Joko menika mantan kepala desa Jambu Kulon. Jambu Lajeng Ceper. menika Ibu mantan kepala desa Keraguman Ibu Susanti. Wah, iya. Lajeng menika Ibu Siti Sumarsih mantan kepala desa Jimbung. Lajeng menika mbok pilih mboten cah kula tepangaken. Lajeng menika nggih Mas Parno mantan kepala desa Jiwan. Lajeng menika Pak Purwanto mantan kepala desa Ngreses, menika Mas Joko mantan kepala desa Troso Karanganom. Lajeng mbok menika tangga nggih mantan kepala desa Banyuaeng. Mbok bilih menika ingkang wonten lenggah wonten mriku menika Pak Ipung menika mantan kepala desa Gemblekan kalian Pak Harjono mantan kepala desa Birit lajeng Pak Cakep Pak menika mantan kepala desa Canan. Wah, Menika mungkin dados Sembah nuwun karawuhanipun. rasa sampun nggih. Ning jane ngeten, Pak. Pak Suradi. Nggih, dos pundi? Menika nek wonten Bujane. paguyuban to, Pak. Nggih. Paguyubane apike niku janjane sekali-sekali niku paguyuban niku nglumpukke wayangan Wayang. dhewe. Cocok nggih. Lah, Bangke. Iya. Nek disangga bae kathah Nah, nggih. menika sesepuh ngendikaken insyaallah Mas Janun. Nggih. niki mung umpama lho, Pak. Ah, nggih. Mboten matur nuwun bakenipun matur nuwun sehat-sehat selalu. Dayanipun Sembah rawuhipun. nuwun Bapak nggih, sehat-sehatipun Nggih. sampun kepayang nyempuyung. Hajatipun Ibu Sri Lestari. Nggih. Nah, jangan